Gusti Yesus kang wis paring pitutur dalangan manuk kang padha mabur tansah mangan lan urip subur makmur senadyan to ora nenandur ana maneh gambaran kembang bakung ora susah lan ora nate bingung ewadene Kanjeng Prabu Soleman kalah endah ana ing pengageman hehe aja sumelang he putrane Gusti he aja sumelang Gusti kang nyukupi Gusti Yesus kang wis paring pitutur delengan manuk kang padha mabur tansah mangan lan urip subur makmur senadyan to ora bisa nenandur ana maneh gambaran kembang bakung ora susah lan ora nate bingung ewadene Kanjeng Prabu Soleman kala endah ana ing pengageman he aja sumelang he putrane Gusti he aja sumelang Gusti kang nyukupi Ikrong gelar babar rismaku sawe kong ayahi karya Sanggar seni Risma Kuncoro Hamlaruri rahayuning budaya mugi-mugi tansah angrembaka gumaharing budaya Risma Kuncoro Jaya
Rawat rawat ungling gongso Ki Condong Laras anyarengi rancaking pandhapukan ing dalu punika nuwun nuwun kula nuwun sugeng dalu sugeng pinarak sugeng pepanggihan klempok guyuban kita seni drama kedoprak Risma Kuncoro ingkang mijil saking dusun Teranggil Kecamatan Teranggil Kabupaten Pati Bumi Minatani Sandiwara Kedoprak Risma Kuncoro ingkang dipun pini supaya panjenenganipun Ibu Riris Karisma Sarjana Ekonomi dalah kagulawentah panjenenganipun Bapak Yanto Kewes nuwun para pamirsa ingkang dadi sinudarsana sasampunipun panjenengan sami kasukuto uyon ana siba kalajengaken langen beden srimpi ing dalem menika saking Sandiwara Risma Kuncoro badhe amiti pagelaran ing dalu punika junduk kalian pangkriptaning dalang utawi sutradara minangkani pamundhatanipun Bapak ingkang amengku gati dalu mangke badhe mundhut cariyos pengkhianatan Waning Pati Demawah Berangan Pujo Tanding pengkhianatan Waning Pati Demawah Berangan Pujo Tanding sutradara dalem menika kasta panjenenganipun Ki Maesa Suseno pandhapuk dalem menika kasta panjenenganipun Bapak Arif Wijaya asisten sutradara dalem menika kasta panjenenganipun Bapak Joyo Okrik pangeprak dalem menika kasta panjenenganipun Bapak Soekarno pakeliran dalem menika kasta panjenenganipun Bapak Eko Sagonjo teknis dekorasi dalem menika kasta panjenenganipun Bapak Moge dalah panjenenganipun Bapak Wiryo sinareng sound system Tita ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Bapak Teguk dalah panjenenganipun dipun dukung video syuting Al Mubarok ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Bapak Gun kanthi alamat wonten ing dusun Kepo Kencana Demawah Berangan wonten ing Dukuh Jati Kebu sinareng ungling gongso Ki Condong Laras ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Bapak Gun dalah kabantu panjenenganipun Bapak Nono binarung pangling Swarawati yuti pesinden panjenenganipun Ibu Sumiati nyansik para paraga wati ingkang badhe mangkul ban ing dalu punika
adekan angka sepindhah anggambaraken wonten ing Giri Lumut. Durgandini dalem nika kasta njenipun Ibu Naning Widyaningsih. Wisang Jiwo dalem nika kasta njenipun Ki Arif Wijaya. Narotama dalem nika kasta njenipun Bapak Jiyono. Ngancik wonten ing Selo Menangkep. Dipati Jaya Wasesa dalem nika kastunipun Bapak Eri Tasmilan. Garwa dalem nika kastunipun Ibu Yayu. Cekel Aksomolo dalem nika kastunipun Bapak Yoyo Sukeji. Bargowo dalem nika kastunipun Bapak Jaya Sugren. Senopati Waningpati dalem nika kastunipun Bapak Sumarto. Ewon tiding prajurit dalem nika karemaken seniman sandiwara Keprak Risma Kunsara. Ngancik wonten ing Guksa Tengger. Mirah dalem nika kastunipun Ibu Atun Sagita. Sagopo dalem nika kastunipun Bapak Mesa Suseno. Puja dalem nika kastunipun Bapak Yanto Kewes. Kartikosari dalem nika kastunipun Ibu Riris. Lestya Kumala dalem nika kastunipun Warayu Yulianti. Rara Lohita dalem nika kastunipun Wara Listyaningsih. Endang Patibrata dalem nika kastunipun Mbak Ayu Pero. Joko Wandira dalem nika kastunipun Adia Mas Empit. Prabu Erlangga dalem nika kastunipun Bapak Saryono. Ngancik wonten ing Taman Kaputren. Dalu mangke menenang sami badhe kaipur widodari ayu saking kayangan Risma Kunsara. Emban kula pesek mboten kedelaran. Ngancik repat utawi dagelan. Kangge pangklipuring panjenengan sami dalu mangke kayipur panjenenganipun Abak Utik Cak Mar Kunyik dalah panjenenganipun Cak Kunyil. Kados mekaten para miyarsa, rancaking pandapuan ing dalem niku ing mriki Sagutra amung santi Jaya Wijayanti, Jaya niring Sambikala, sekali merdika tetep merdika salami laminipun sugeng amirsani ngantos paripurnaning pawiyatan Risma Kunsara mugia tansah anggrembaka wonten ing indenging Nuswantara. Nuwun kula nuwun.